ojo lali niat kang suci kabeh rakyat bisa padangi reformasi penuh tragedi tak kandani kudu eling lan padha maring Gustine iyo ae oh ya ae ojo lali sayuk sing rukun ojo sulaya rebut bener tandane dadi kabliket reformasi tulus lan suci adil makmur saat nagari yo reformasi silih berganti ojo lali niat kang suci kabeh rakyat bisa madangi reformasi penuh tragedi takkan dadi kudu eling lan padha marang Gusti aku tahu masuk apa artinya cinta terlena ku dibawanya ke sana masik setelah dia pergi baru aku mengerti kecewaku dibawanya ke sana. Oh, aku rindu, katakan padanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan
padanya aku rindu. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, kecewaku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, oh, aku rindu, katakan padanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Alat singgelek jengkelek joget maneh. Jauh geletak. Ajeng gelek joget maning gending kondori gendong manuke apa manuk pudang mencokone wit gedang aja mencokone wit gedang Menclok sing jagong nang ondo, menclok sing jagong nang ondo. Iya udude Mas Aris Piye rokoke mbok Di? nusuk di rokoke. lah jan Lah Mas diadepi. Aris Piye sinambi nunggu Mbak Lala. Mbak Lala karo Mbak Aina. Iya heeh. Piye Pak RT? Yuk dilanjut Meneh. dilanjut Nggo sik. Men jagong sik, nek durung disangoni aja lunga. Njaluk sangu sik. jujul siap jujul. Ajeng gelek Wis. Yo. ajeng gelek joget maning gending kondori gendong manuke apa manuk ceriti mencokone kon wit pari aja nemplokone wit pari mencokone kone Sing topi putih menclok sing topi putih. Doyak dhewe sing nggo topi putih. Iki ora bisa menclok Mas Aris. Ora iso. Iya wong adeg kok kon menclok. Wis, menclok sing topi putih. Nek durung sangoni aja bali sik, Mbah.
kon ngaplah-aplah men bisa menclok. Sangoni sih, nek durung sangoni aja lunga Mbah. Cedong. Cekeli. Nah, ngono. Nah, jan. Sluku batrok elailo sirama menyang Solo leolei payung modho tajendin lolo-lobang wong mati ora obah yen obah mati bocah yen urip golek duit. Jenggelek jenggelek njaluk duit maneh. oh manuke apa manuk budang metro ning papang gedang ojo metro ning papang gedang metro ning kene tukang ngesot kene tukang ngesot milik dhewe sing gondrong ya enak sing duda enak iki aman alo wong sing duda men aman sik Mbah aja menyat sik Mbah jagongo ana 3 jam ora usah menyat sik sinambi artise artise teko iya menyat nek durung dikon menyat aja menyat sik Mbah men rada semutan sithik yo Mas Aris dikasih Tanjung Perak Tanjung Perak tepi laut asik siapa suka boleh ikut adicara saklajengipun dangdutan rumiyin nggih. Oke, pasukan-pasukan joget silakan untuk maju ke depan dan juga seluruh pemuda dan pemudi yang mau bergoyang mau berjoget bersama artis-artis diva dangdutnya Wonosobo yang telah hadir di panggung hiburan tentunya untuk menghibur panjenengan semua di malam hari ini hingga paripurna nanti.